cerkak kanthi irahan TKT bocah kanggo ngluruk uripe anggitaning klasik. Ing sawijining kampung cilik ana bocah lanang aran Bagas. Bagas misuwur rada bandel, seneng bolos, dolan wae, lan ora gelem ngrungokake guru. Nanging ing jero ati Bagas ngerti yen wong tuane uripe abot. Bapake buruh bangunan sing bali kanthi rai kesel. Ibune adol sayur saben esuk banget. Saben wengi Bagas ndelok wong tuane turu karo awak kesel lan krasa isin amarga isih kerep nakal. Sawijining dina bapake tiba saka proyek lan kudu istirahat suwe. Duit omah saya tipis lan SPP Bagas meh ora kebayar. Bagas banjur ngomong lirih marang ibune. "Bu, aku kepengin bantu. Aku ora gelem ndelok kahanan kaya ngene terus." Esuke Bagas nemu bengkel motor lan nyoba melu kerja. Awal-awal mung ngumbah motor lan resiki bengkel. Senajan kesel lan kerep diomongi, Bagas tetep melu saben dina. Ora suwe, Bagas wis iso bantu ngganti oli lan dandani sing gampang-gampang. Upahe langsung diwehenehake marang ibune kanggo kebutuhan omah lan sekolah. Guru-guru weruh owah-owahane lan wong tuane uga luwih lega amarga Bagas iso melu nyengkuyung. Saben esuk Bagas kerja sekedhik ing bengkel sadurunge budal sekolah lan sore bali kanggo bantu meneh. Uripe Bagas isih prasaja, nanging saben dina ana owah-owahan cilik sing ganti dalane. Senajan langkahe alon, Bagas ngerti yen saben usaha cilik bakal nuntun marang sukses.